Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel Mbak Via. Ya adik-adikku udah pointer guys, tuh guys. Tuh guys. Tuh guys. Omae diumbah. Jadi apa boto omae diumbah guys kalau. Guys yang siji yo pointer guys, tuh guys. Apa boto guys omae diumbah jarene guys. Boto diumbah guys. Dan resik guys. Dan gak dinyak uang guys. Apa dek dinyak piye? Mek elek. Omae kotor ngono. Ben gak dinyak. Cah cilik dek duwe pikiran ngono iki guys, cara mono piye guys. Pinter ya adikku. Tak nyoteng sing cilik. Menil-menil iki guys. Lah ora teko dhuwur guys. Alah. Alah Joko Kendil. Sandal lah ben yuk. Sampai kayak gini Kak. Kalian udah bersih-bersih rumah belum? Kalian udah bersih-bersih rumah belum? Rumahku dibersihinnya pas lebaran toh. Aku dibersihinnya lebaran Kak. Kalau nggak lebaran mah aku kotorin mulu. Tapi yang kalau yang itu hijau Ndi. kita masih aneh lah. Tak siram dulu. Kalian udah bersih rumah belum guys? Tak siram saya Kak. Aman. Iki kakaknya bagian mantau ya guys. Yang semprot. Ya Allah turunnya delok. Yo semprot. Ini mejone udah dipelitur ya. Sing meh tuku mejone ndang dibeli guys. Nggo sangu bodo guys. Dek aja sampai mlebu omah to, Dek. Oh, Dek, banyumu lho mlebu omah kok. Tutup sik jendelane. Aja mlebu omah, omahe banjir kok. Wes ketoke. Malah do kecek, guys. Kok nyoting neh jere, guys, pas enek mase. Jauh karek bagian nyiram guys. Aja teko Mbak Pia bagian apa, guys? Bagian nyoting, kok nyoting Mbak Kirana. Ini buat saya dong guys, Mbak Pia. Oh iya dong. Lu nyuna. Kirana mut-mutan guys kadang. Ndang kok apa jenenge bonusnya kue brownies mau. Oke, engko dimakan bareng-bareng, oke? Sini ya. Aduh. Semprot guys. Neng Abi yuk ke sore yuk. Apa? Kamu Gak. Ngajak Mas Robi tok. Ayo Mas Robi. Nana wis mau aku kok cek arek Mas Robi. Iya dong. Guys, yang gerak juga aku ini putaran dulu guys. Ini aku neng ngawe bekan awang iki kudanan masane. Aduh. Ngiyup neng ndi neng Papungan. Lagi prat ya. Oke, sawangnya wis diresiki, guys. Iki diresiki paling sesuk yo regedenah guys. Gak oh. Paling sing ngregeti koncone Mas Robi. Ambek Nana nek dolanan wedha ambek Nawang. Iya. Jelas. Pinternya tuh lagi. Bocil ketimbil-timbil. Kan guys kalau lebaran. Ya udah dong. Apa itu? Tapi nek iki malah menang. Katanya kayak
Gelem gak, Rob? Heh? Kareng ku piye? Enggak loh, jam-jam lorop jam pira? Ya. Alah, enteng. Njuk dipotongno, guys. Neng tukang cukur biasa ra gelem arek. Njaluke ning barber shop arek. Kok nyuting ki lho. Porsine disikat kok nyuting ki lho. Nek nganu biasane nang ndi berbere? Piro 20.000? Ber 17 ini bodo terus munda kok malah didukno 20. Lha iki ora jemah men. Jam piro? Oh, men iki kan. Mumpung atiku lagi apik ya, Nek ya. Mana aku atiku elek emoh wis anus gak nawani. Alah, inem ngumbah kaca. Aku kecengan tak yo sana, guys. Ini sampai teluk guys aku, guys. Mandi jalan. Gak, banyu telek kok. Ora rapi gak mau nek dinggo kocakku wis. Ah, pede. Pede. Kocake engko nek wis bar kabeh resik ta. Pede nana. Bersih-bersih sik. Pede loh. Karena kemari membawa alis. Mana sih? Tuh guys, Banyu lo langsung. aku aja ini kalau mau di Oh iya. dulu, ini dulu, ini dulu. Mana mau? Ya kan? Ke sana kemari membawa petik. Jangan. Apa yang jadi kilo? Terus gue masak lo guys. Oke. Kok punya pembentukan penuh. Dari mana lah? Aku orang antara nih. Allah Akbar. Ini sudah beli lagi, sudah bercekinclong. Terus ini terus halo guys. Terus ini kursinya guys. Kalian udah bersih belum? Apa senyarat meja? Hah? Senyarat meja apa lagi? Ini? Mereka di sini ya. Andi. Ini. Aku. Lebih apa? Apa pengen kesana nih bang? Meja bercepi terus. Juara torat. Senang nih tom. Cepi terus juara torat. Halo
Sabunnya wis coba. Bagus. Nanti lo nanti Penumpang mas dolanan. hasil olahraganya mengembal. Besok Apa kita? Iya kita. kata rasa gue sabunnya wis. Ya. Gini, bye bye. Bye bye. Kita kasih ya anak kecil. Kita aman sih. Bye bye. Kamar mandi kan. Kak. Apa? Ini. Saya Mbak. Ini apa gak Pak? Eh? Situane ning awit, guys. Kene. Gak cocok, guys, jadi guys. Kebelan kene wakeh pilihannya, tapi wong gak cocok jarine. Ojo putih we. Sikilmu mireng nek nganggo putih. Oke, guys. Sikilmu mireng nek nganggo putih. Sing ireng. Kayak api sing ireng. Api sing ireng sih menurutku, soalnya sikilmu ireng. Enak sing ireng gak sing ngono iki enak. Ini full sandal di sini, guys. Hah? Tek kuandel kok mbah tuaan lah. Nek musik guys. Apa wae roh bakul sandal nang ndi? Mendul gitu kan. Mau siji. Cilik-cilik oh. Sikilmu sing gedean. Kecilian wi. Iki gak seneng nggih. Tapi karet kabeh. Ganti neng japit guys, mbarno ae. Yo golek sing gedhe. Piro? Bingung ukurane guys, ukurane iki reneng. Sikile ge gedhen. Sing pinggir dhewe kae gak gede to.
Piro? 41. 42. Balik. Kirang putih. Kirang putihnya. Jadi musuh putih. Nek putih selera tok ora apa-apa lah kayak mau putih kabeh. Nek musik nek guys.